AM Audio Profesional, Asoy, AM Multimedia, Wena, Putri Ayu, ya, Wena. Siang ratri mong iling manis sing ati setyaku bisa anduweni marang sang yang rasa kangen hang limputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balenjani janji supaya bukti supaya pati asik iki lho barangnya AM Audio Production. Mas Hadi goyang dong. Ayo Om. Wong ayu tresnomu kinarya tamba sajro ning yatimku Wong bagus antepno rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu senadyan nyawa ocat saka rangga wis tresno ora bisa dipisahno. AM Audio Profesional. Asik lagi. Yo. Pancen bener kandamu, Dek. Pripun? Yen wong wis kadung gandolan tresno, senajan to dituturana dikandhanono angel, Dek. Angel dipisahno. Ana contone kadang-kadang kagawa tresno karo sing tuwa ora oleh digawa minggat, Dek. Iya lho. Akhire kawin mau Ya kantung. siang pantoro ratri mung ling manis sing ati setyaku bisa anduweni marang sang yang Rasa kangen hang limputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balenjani janji supaya bukti supaya pati. Arsita AM Multimedia dan juga HM Audio Profesional. Terima kasih. Ayo Om, ayo. Wong ayu tresnomu kinarya tamba sajro ning yatimku Wong bagus antepno rasa atimu tresnoku tulus
biasa. Oh, Iki Jan. mau